Cakeme ditata sing apik. Mangsa dolanan ngono. Ben kesetrum cakeme susah. Sing apik, sing selaras, sing senada, tempone ora usah dadak kesusu cepet-cepet. Ayo, saiki kanca-kanca Wiyaga, iya. Kompak berang ngantuk. Ayo, saiki ngene, nek tanganku ning dhuwur lanang, nek sing ning isor wedok. Ayo, do namake kene kabeh, do namake tanganku kabeh. Ngetes ayu, ngetes kekompakane para presiden karo Wiyaga. Sing dhuwur lanang, sing isor wedok. Yo. Langsung jumeglung sing kompak, sing seru, sing batene nganggo tatanan ora kaya wong uraan ngono. Yo, tuwanya iya, langsung jumeglung. Tumadang ngabagi sajroning padesa tok wah, tepuk tangan untuk malam hari ini. Padang dunia rogan kemarin ngono ya terus. Iya, ngene iki gawe ngangekke swasana kok kandhane. Ben ora padha ngantuk, ben ora padha ning HP-nan wae. Ayo dasar yo cah nom-nom ora masalah sok karo mangsane awake dhewe ya ngono kuwi ngono. Heeh. Matur sembah nuwun. Iki kepareng Pak Kades ya tasih rendang ngono. Mbok menawi ajeng ngersake lagu Pak Kades napa jenengan apa badhe nyekar. Niki merdika mawon bandingkan kali Duwojo sampun anu sinten. Oke, monggo mriki minggah manggung dilarak Pak Kades. Yo tuluk. Dalu Bapak bareng dalu nggih derek pitepangan nggih menika rencang-rencang saking Sanggar Seni Gondani Karangjati kawontenanipun nggih kados mekaten cah nom-nom niku amit nggih menawi kok enten mboten meranang penggalipun panjenengan sak masyarakat kula ngajeni tanek somo ngaten Bapak mboten dados napa nggih mugi dawuh saking Pak Kades Pak Heri Nugroho katuran nyekar menapa ingkang ajeng disekar ampun yo mul disekar tasih urip kabeh napa badhe nyekar napa monggo tunggu request kalian dengan oh gelandangan oke siap nggih itu saya nanti kawulan rumah saya nggih Pak dengan itu nggih satu saya buat nopo-nopo nggih itu menungso niku mboten duwe nopo-nopo nggih kita kagungan niku Allah Subhanahu wa taala nggih kula rasa syukur nggih paling nikmat kados ngeten Budi jauh dari Pak Kades, monggo gelandangan dados.
Lho niku sing ngatur Pak Anu lho. Nggih ampun to Pak Moso. Alah niku enten Pak Eko. Nggih Pak Kades nggih. Enten Pak Dwi, Pak Babin, katuran minggah monggo kali-kalipun perkenalkan suasana wonten ing goro-goro menika. Ayo Pak Anu, Pak Dwi, Pak Babin karo Pak Eko monggo. Nggih. Sekarang. Iki lho. Sing ngene, arep. Bareng. Nek kelir bareng. Kaya Punggawa Bupati Toprak pisan. Di Pak Dwi, di Pak Dwi, Pak Babin Bareng. Ini Pak. Masih bersama kembali aku saya akan ngomongin Aiko Production. Wow. Pak Dwi, Pak Bincang. Ini sampai kok yang sampean iki wakone Dikembangkan nama ukuran apa mas? Cip. Pak tentara anu di Cepeng Imik. Beresnya di mau beresnya gitu Pak Anu. Bahwa pada kesempatan malam hari ini masyarakat sudah terhibur spektakuler luar biasa dan baru kali ini pagelaran wayang kulit rekor penontonnya 5.555 tepuk tangan. Tepuk tangan untuk berbagi itu. Tepuk tangan. Sebelum kinis-kinis, Wah, nom kan. Prinsip pulau tua sithik pulau tebas iki kok Pak. Nggih. Jadi ini tua ning lombok. Apa niku Pak? Napa niku? Dewe membuat misal Antusias warga berkasimpul kasih kata niku Pak Eko. Nggih, tentu kasih lagunya buat pagi hari ini sebuah lagu lama dari Bang Mansur. Tepuk tangannya yang meriah. Kemudian untuk Bang Hendy. Matur sembah nuwun. Kapolsari. Paling pangabdian sih nyuntungake sih kanggo masyarakat sing sampeyan kok. Pak Babi ndongake kanggo masyarakat. Ndongake aku sing ngene. Babi sakene kok. Iya. Terus ndongake aku sing ngene. Kaya nek pas kumpul karo aku rocos yo enek ning ngarepe kene rawani. Ora rambune ya iki. Ayo, paling pangabdian deh. Bareng ya coba
Untungake merti dusun iki kajake. Iki kan lakone Antasena Bunder Gerak Bunder iki piye taran hidupake kok Pak Babin. Dujungake masyarakat kan ngono to sak bibare wayangan kok piye ngono to Pak Babin. Terima kasih. Pertama saya bangga kepada Bapak Kepala Desa Bergas Kidul Bapak Heri Nugroho yang telah memberikan hiburan kepada kita semua. Dengan adanya wayang kulit dengan judul Antasena Bunder ini bertujuan membuat supaya desa kita menjadi lebih baik, lebih bagus, Amin. dan lebih mempesona. Amin. Amin. Tidak ada seorang kepala desa yang berkeinginan membuat warga desanya menjadi lebih Merdeka! Merdeka! Semangat loh ya. Merdeka! Terima kasih. Ya, jadi apa disampaikan Pak Ben tadi menunjuk kepada masyarakat Bukas Kidul khususnya dan semua penduduk Kidul akan menjadi kehidupan yang semakin baik. Begitu. Dilanjut. Wes ayo lagi terang aja nih. Matur nuwun, matur sembah nuwun. Mun didhawuhi saking Pak Kades jenengan kau kan minggat. Nggih. Ah saiki sing salare iki ben cepet krana iki wektune yo anu iki salare. Saka sing isor kene sik ayo. Heeh, sing isor sing kene sik. Ayo sepati ta. Sepati, ayo sing salare kene sik dengan kabeh. Panjang. Iya enggak Fania, enggak. Wah, jago banget. Selamat pagi semuanya Bapak Presiden. Selamat pagi. Nggih, menika sowan wonten ing Amerti Dusun Kerajaan Bergas Kidul. Nggih. Ayo sing kompak dungake sik. Apalane ayo kae Mbak Vita sing cukup dhewe ngono to yo. Ayo. Nggih, sowan ana daleme Pak Kades. Iki mau apa panyungan yo saka Pak Kades mau lestari. Nah, bareng-bareng sing kompak. Ayo. Iki sing sak larik sih. Ayo, nembang lestari sih wae. Ayo, lestari prigodani caco.